Golek materi ya. Mriki Mbak Lucy. Megap. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah lek bojoku sampeyan iki malah ndang setruk. Lah kok setruk? Gak apa-apa, Sis. Bojone kebagusan cek nom. Oh iya Gak apa-apa ya nek tontonane tontonane. Iki dina lebaran. Nggih. Bar takbir, salat Id. Wah. Iya. Ini duwe anak loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Nggih, komet Ya ora patek moncrot ya met ngono lho, Mas. dina riyaya. Wis bar salat Id kok takbir. Wis takbiran. Oh, pangkah Anakku Pak Yon, anakku Yon rene Yon. Oke. Anakku Tontonane kula nuwun sik no. Kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak celuk Pak. Iya. kakak kalau. Yon. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Kita toke wis tuwek ya. Oh wis tuwek. Rene Yon. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku ki lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa Yon. Carane ki ngene. Tontonane yo kangen bilang kok tanpa ketemu Pak Mboke. Joko iki nek ngono ta lek ngajak. Yo ngono kuwi. Mbak, Oh salah ya. ngono kok dari tuntunan. Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Kok Mbah kok Bapak. Bapak. Bapak Ibu. wonten ing dinten fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe dadi apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Bapak. Iya le. Ibu. Kerontor-rontor. Kok sile. Rasa nangis tapi pegatan kok nangis. Ya delok lu pegatan. Trenyuh. Haru. Luputane simbara kowe ya le. Anakku siji luwake jenenge Komet kok ora boleh. Karo pabuk to. Gawe ngarep Pun teng radosan. Ayo kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulih-mulih apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbiran ini malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku Komet B. Iki komet. Iya to, Pak. Anakmu Tapi niki mendem. ngeten. Gelut mawon. Sakniki malah ngerampasi napa-napa. Tonggo mati jare komet sing mateni. Tonggo mati, pitik ilang, sapi ilang nggih. Komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisi-ngisini wong gerang. Ngisi-ngisini wong gerang. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Ora ngajar tenan kok. Mangsane apa? Ancane Komet. Bodo-bodo kok ora ngelegane atine wong tua kok malah pirang karo wong tua. kurang. Mbok iki kira iso didik. Ya jirek. Sing anakku ngono kuwi. Mentala tak lebok ini. Ngene tak mlebu dhewe. Dek Komet. Kok rasaku aku kok kasus kok. Ngaku Mlebu komet. mboten pun teng mriki mawon, Pak. Mangke wingi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih Komet niku. Kurang ajar. Lho nak kuwi ya. Lho. Ya lah kono yo ngawe ya. Kaya ngono kuwi piye to Pak aku kok izin duwe anak kaya ngono. Mas kok. Assalamualaikum. Salam. Kok iso ngepil jek iso salam ya. Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Bapak rusak. Lho Pak ngajak idon-idonan, Pak. Tonggo-tonggo desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tonggo. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa njaluk dhuwit sampean? Lho. Gak ada. Lah kowe iki cilik tak gedekne bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho ya kudu berarti kan kreatif. Duh. Wong aku ngepil yo gur kabeh. Kowe aja ngono kuwi nek dituturi bapakmu kuwi kudu manut. Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu kuwi lho. Lah sampean yo kudu bangga aku ngepil gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu Aja Andana. ngisen-ngisen